Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Ahmad Syauqi Nawaruddin, nomor absen 3, kula saking kelas 8H. Tepangaken nami kula Brevian Rajik Noval, nomor absen 11, kelas 8H. Tepangaken nami kula Abdi Saking Jumat Indonesia, absen setunggal saking kelas 8H. Tepangaken nami kula Rayana Bimanyu, nomor absen 3 dosa kalih saking kelas 8H. Temankan nami kula Ibrahim Halaka Mika Putra, nomor absen 21 saking kelas 8H. Kula kalian kanca-kanca badhe mawon sabda salah satunggalipun warung ing Desa Turi. Langsung teng intine mawon. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki narak. Nggih. Sugeng siang, Bu. Siang. Menapa kula saged njaluk setunggal kalih pitakonan babagan warung makan sampeyan. Ikut Sadurungipun iki asmanipun sampeyan sinten? nami kula Ibu Yati. Nggih. Sinten sing ingkang nyantu panjenengan nalika wiwit di usaha warung niku? Pertama nih pun kalian bapak, terus bapak itu kami terus yang sanes dapur dewang-dewang. Menapa barang utawi panganan sing kanggo andhelaken ing warunge panjenengan? Anu wonten maem, kopi, es, kalian catering. Nek mampu utama sing panjenengan Pecel, terus pecel ayam, kering. Ing pundi panjenengan asring mundhut barang dagangan kangge warung panjenengan? Wonten peken celak menika, terus lek mboten sempat datang peken nggih wonten sayur hiburan ingkang lewat wonten. Kapan panjenengan miwiti usaha menika? Tahun 2016 wonten baju yang pertama buka, terus sareno wonten corona wonten baju tutup, terus pindah buka wonten mriki mulai tahun 2019 dugi sak niki. Nanging kula kok panjenengan saged ngupadosaken warung sanajan wonten Nggih sedap warung menika nggih saged pados panguput jiwa, pados rezeki damel bantu bapak ini kula.